Oh, los parah aku truk. Li, bye entah ni bye. Li, beda aku los li. Los. Dah, saya dah. Sepeda ajak kaki los tak. Dan ni rak jadi tinggal. Bye bye. Jadi tinggal aku bye. Wala didi, saiki wis jam piro? Los barang pedamu iki, kate wis bengi kon iki. Mangkane lek gowesku nganggo sepeda sing apik. Kudu ati nyandik karnaval iki. Dolen ra peda iku. Ayo tinggal ae wis iki ayo. Kesuwen iki. Mangkane kon neng kene wae wis gak usah mulai kon turu kono wisane. Ben neng ndi on bae? Wah kon iki truk. Los barang kon iki truk. On bye, bae kok kocok kok tretong on bye. Petro bisa niki. Los barang kutro aku lagi seneng berarek. Los barang kutro. Ya opo gini ditinggal berarek kutro. Sepeda berarek nyar gitu api kita apa oleh duit itu kondi aku gini, kape tuku gini. Tak celengan lagi. Kaya cukup iki. Waduh. Kurang akeh duit iki. Aku kudu iso golek ceperan iki. Golek duit tambahan iki.
oleh duit akeh iki. Kene iso kaya tambah-tambah kaya itu sepeda iki. Betul Petro gak payu-payu. Sampai itu perwonget dan aku. Aduh. Tempat ono sak. Om. Iki awone iki sing ate digarap iki. Iku kerjane Marino sik wis. Oh iya. Mas. Kok ada sepeda, Mas? Golek sepeda sampean. Ceng. Begini ya. Sing keren. Sik. Tak delok tak kok prawangan, kok delok sampean, Mas. Sampean cocoke gawe sepeda iki, Mas. Cocok sampean. Nek iku kan sepedane bayi, Mas. Parah sih takon, Mas. Iki, Mas. Iki sepeda pengeluaran terbaru iki, Mas. Iki tas teko wingi, tas bentuk no teko terkang, Mas. Iki regane 45 juta. Wah, guna. Ojo larangi, Mas. Golek sing biasa-biasa ae, Mas, aku, Mas. Sampeyan duit piro, Mas? Ya, Mas itu kan tak ketokan kok duit truk, Mas, Mas itu, Mas. Iki, Mas. Tak tambah duit sepeda sampeyan. Sing delok-delok sepeda sampeyan, Mas. Iki, Mas. Petro. Pedai sampean iku, Mas, didol cuma entuk kabel tok iki lho. Entuk kawat tok. Ayo, Mas. Tukar tombol bebas, Mas. Sane iki duwe-duwe piro sakjane? Duwe iki, Mas. Ono piro? Yo iki duitku, Mas. Yo. Oke, duit. Lho. Atusan eketan. Buh. Tengah-tengah 5000-an tapi sampean niku. Oh, sampean iki niat kate bojoku ya aku kali, Mas. Mas nene kerja soro, Mas. Ya wis, iki gawane tak opo wis. Ya opo meneh aku. Kemarin iki, kemarin iki. Wis. Nanti ya, Mas, yo. Iki tege nanti, Mas. Iki tak ngebokno iki biar aku, Mas. Terus. Opo mana arek iki yo. Sepeda iki tege kene, Mas. Lho iya iya kate tak dol, Mas, aku, Mas. Oh, sepeda tege kene kan sampean kudu bayar nang aku, Mas, sepeda iki, Mas. Iya, Mas, kan sepeda aku tege kene Petruk, Mas. Ya wis, Mas. Bener ya, Mas, yo. Iki tak tege kene. Sampeyan tak kek duwe yo. Iya, Mas. Wis. Ya wis, Mas. Ya. Mas, nur, Mas, yo. Yo. Rasatku ki gak enak ya. Deen deke peda. Karena peda deen deke gini aku bayar. Loh. Kan deen ki tukar tambah. Jauh demi. Hilang pedaku. Deen kan harus go pedaku. Duh.
mak gaya kon. Piro to kowe muni? Ayo lek kabeh nek wes. Apa nang dia tak turuti bangku saiki. Ayo, pedane cari iki. Iki. Ayo wes, yo nek budal lek iki. Ayo. Yo ngomong tok kon, kok ora cocok tok ayo kon. Ayo. Ayo. Apa? Mak numpak jaran rek. Iki duduk gue numpak jaran kira. Ane, cuk tadi gue musiman. Saiki lo gak usung beda. Iki lo sing usung saiki numpak jaran. Kono cali, gak temen lo deh, deh boleh deh. Pangan telek kuda itu. Bas. Ayo ya, yuk. Hei. Wah. Aduh, palang ini. Bu, dilalap itu tak toli. Tiba-tiba saya ke musim numpak jalanan, aduh, ya apa ngene lu? Apa padlang lu? Ya apa ini? Ya apa lagi ini ceritanya, ya lu? Gak kesel aku ini. Ya apa ini? Lu keliru rumah ada yang ini, metro, ya apa kan metro? Gue... Kompas, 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 kon. Tompes kon, tiba kon, jaro pangan juga tiba jaran. Tompes kon. Halo guys, Cak Karti barusan habis syuting guys. Goes, judulnya Goes Musiman guys. Lokasinya di Rembangan, ya kan? Di Kota Jember guys. Buat kalian yang pengen naik kuda, ya kan? Bisa langsung ke wisata Rembangan, seru guys. Cuman berapa mas? 10.000 guys. Murah banget guys, seru. Langsung aja ke Jember, buat kalian yang dari luar kota juga bisa lah, daripada jauh-jauh ke sana lah, ke Bogor tuh jauh tuh, langsung aja ke Jember deh, top 10.000 muter deh, keren, sip, oke, makasih. Mau kus-kus bisa? Mari piano gue. Bes, ayo. Mana mau jatuh ngetek, Bung? Bosnya ini, delik loh. Nah, 1, 2, 3. Dari kami dari tim Cak Karti. Dari kami. Kami dari tim Cak Karti dan Kus-Kus, ya kan? Jangan lupa. Aku mau noyakan nih akan membentuk. Ayo. Jadi di kamera. Ayo. Kami dari tim Cak Karti. Kus-Kus. Ya. Kamu dari tim Jakarti dan Kus-Kus, kami dari tim Jakarti dan Kus-Kus, jangan lupa subscribe, like, dan komennya ya. Thank you.